bapak. Akan doang. Anak watu kan ini. Jamput yuk. Para mbocok ngono kok arek. Ngelakno reang pacak ndracak gojek-glecek arek kowal anae watu. Ana jamput yuk. Reang nggih bapak rek. Mosok reang anae ditepok anae watu. Sing salah para reang enak bakal oleh kok kena sopok. Oh, jatuh mata itu. Iya. Reang wae kira blue lho rek. Keselepan reang. Kayane Pak jatuh matanya bongko ya cabut hancur iki. Sakjane ya kurang-kurang sing mbok bendina paling sakjane tak tutno mbok. Nang-nang. Tapi arek karo tok lek sapa kali ae ku lho. Oh, ala dilisak kae. Amci kuatir, mulai ketaran karo kancane, arek-arek sing podo, lek kono kuwi apa malian. Tapi lek karo tukaran kene bendina mbok wancane arek ya tak kuno-kuno bae apa sih? Apa sih? Arek ku nang ndi? Arek buat dikot ta. Wong bedinane ya wis kaya ngene. Lah kok iso kok pikir kok omong ae gak entek. Wong barek ya bedinane putusan. Samane wae nang ndi Pak? Aku ngetutno kawan parane umur kali wae kepe. Wong tuwa iki barek iki gak nutup. Wah, barek kok karo wis temu Ya apa sih Pak sampe Wah, nek belok karo kancane kok bela-belanan lho Pak. lek gelem ya wis mesti. Lah ya. Kancane arek iki mesti tukaran mbek kancane awake ya kudu dhewe lho. Andani ya. Wis padha ngono. Ayo, ayo di sini kau bareng reang ora kilo, bojo reang pani reang, macam. Ayo le, kan ada pakai apa kon bocah. Bocah serene. Nek gerak be arek katanya bocah nang pagi kuwi lho. Ini kita nang apa? Padahal nangis. Reang dhewe ono ambek jimin. Kok bendino. Sing kok padha tariane gegeran ambek jimin ae. Yo ben, kalau jimin antem cecet glosor. Mari ngono sing anu jimane ngelono pisan. Yo ora elek, ada elek gede-gede. Anak kampuan gadhe bapak. Oh. Terima. Papano. Antem maneh. Iya sih. Antem lah apa? Ya tapi itu aku lah apa kok jiman-jimin nang. Yo praktek. Ngene. Mulai dino iki kon gak usah dolen. Reang yo gak wani dolen. Wis aja dolen kon yo omahe. Reang mari diilo-ilokno ambek Pak anu iku, Pak Keman. Lagi mana ya Pak? Kon kok sampe apal jenenge tonggo-tonggo iki apa? Ya mbok jenenge sapa wis tak awur ae pokoke sing penting anake Pak Keman. Ya apa? Ana dalene. Ya. Arek kocrok. Nah. Urun Pak Demu kon. Ajar ngono. Cuman ngomong ngene. Iya. Yo gak ada lah. Sapa Pak Dila gak ada deh. Lho ya Kan gak ono. Ya mbok. Kok iso gak ada ya apa iki? Lah bener sapa lah ngono. Ono lah sing gawe ontran-ontran biyen iku sapa? Sapa? Ya Pak Dila. Pak D. Iya. Ora ngono. Reang ora salah kok. Kon ojo dolene. Kon niru Pak Demu. Keplekno matek ngono. Oh, ngono. Pokoke anake tak keplekno. Coba yang ngono le. Wis ngene-ngene. Awakmu mulai dino iki aja dolen. Wis di omahe, dulinan di omahe.
saono ae kena gawe dulinan. Lek saono kene kedulan, kalau tak kedulinan gelem. Lah mbok dhewe lek kena gawe dulinan. Ya bapakmu berapa nek kok campur kedulinan. Mbok dhewe lha ya apa kena gawe dulinan iki. Ya ngono. Mbok dhewe wis bilang arep. Apa ini mbok dhewe? Ini orang alor orang itu. Kadang-kadang yo ngetan barang. Ya wis, manut lek ora dolen. Iku ayu mbok dhewe iku. Ayo dicetakan dia iki. Lha ya apa kene iki? Iku biyen yo kembange desa. Oh, itu kembali ke Giung. Kalau yuk bagi anak, Bagi anak. Wes saya nggak dulin. Kalau bagi anak yang nggak dulin yang di rumah. Ya. Macam ibu cik. Ya. Oh, kono panjang banget. Tanah orang apa? Ya yang wedok nah. Soalnya, Ya. Terus. orang apa? Bengi. Soalnya kikau. Iya men. Anak apa? Anak-anak ya ono wong tuwek le. Ono wong tuwek lah, mbok ya tuwek. Ono wong tuwa, ono bapak iki ono anak ya ono bapak ya ono mbok, ono ibu. Wis ana anak, ana ibu kok gak ono bapak ya? Ono. Ndi? Lah iki bapakmu. Oh, tutu anak ganteng ini Pak Gini pencet. Apa sih le? Wong awakmu yo becungi. Awakmu yo becungi kok yo ana kok pencet. Aku ra ngaten ning wasno. Lah iya le. Konten apane? Yo aku iki. Lah aku kan golek iki. Yo aku iki ta. Ya iki bapakmu le. Aku kok. Iya, yo aku. Lah kok arek ngono jare kok berak awak. Ada bapak, ada batu. Iku keliru. Arek-arek itu gak paham. Sejarah lari wayang itu gak paham. Gak ero lek aku itu bapakmu gak ero. Tak ngerti ngono. Nanti lari anak ngono. Iya. Apa le? Pak C bojone. Oke. Oke, duwe anak Yung Sangkra. Yung Sangkra duwe anak Reyang, Bapak Reyang. Oh iya di Pak R. Ngono kok angel iki lho. Apa wis gampang wis gampang jelas terang terwoco. Pak C bojone Mbok C. Mbok C duwe anak. Duwe anak Yung. Ya. Yung duwe anak Reyang. Ya. Tuwek langsung anak diteng. Loh, berarti apa sih le? Kok sekarang aku mau ngetengi. Pak dia bojone Bode. Ya. Bode anak Yung. Yung anak Reyang. Ayo. Ayo diteng. Wah. Goblok. Ini bojimu yang bisa dari sangkra Candanono ancen arek iki saya gede. Mestine dhek ya duwe pemikiran. Wis ora kleru lek takon sapa sejatine wong tuane lanang. Mulane barang ndek donya kok ora kena gawe nyimpen batang. Mesti sak mongso-mongso mambu. Mulane kon dina iki iso isakno tekak-tekakno kandhanono apa ana e anak. Sapa sejatine wong tuane lanang. Ya Pak. Le coba kira. Sadurunge aku dosa kurasa gede kan. Aku mau keluarin. Dosa aku gede kan aku menang. Sejatinya aku yang dewan kualaku nih. Nangin mengkamu lama. Aduh babang turun aja. Apa mereka ingin
Wong tamu lanang semangkono Surabaya. Tapi penggede nek kono nak. Ganti apa yo? Wong tamu lanang. Tapi penggede kono nak. Yo aja ning ngono Pakde, Pakde. Yo sanggal aja yang sing duwe bapak. Reang yo kepingin rolan, bapak reang. Nang Surabaya yo Pakde. Kandhane Pak Jen boten sing mikir. Kok niki tak pikir sing cukup umur. Wong umurmu sing belasan tahun. Lek kon kate goleki wong tuamu. Tak kandhani wong tuamu ngono dudu wong sembarangan, dudu wong tegak. Wong tuamu ngono tegak nang besi madu, nyekel pedang pangoso nek Bambetan yo kutha Surabaya. Wong tuamu ngono, bapakmu ngono iku dadi tumenggung di Surabaya. Yo lek ngono real yo kepingin ro Pakde, real tak nang Surabaya. Aja nang Surabaya, di kono akeh londone. Iya. Saiki kita, Londone gede-gede. iya saiki cilik-cilik. Aduh, Lalang yo bapak reang. Yo pancet ae reang diwadan-wadani arek jare reang gak duwe bapak yo. Berarti para gak usah barek reang. Ora kaya ngono le. Sing penting awakmu apa kowe wis ngerti. Ya kowe sejati wis dhewe wong tuwa lanang. Suku semono wong tamu lanang. Ya sok dunya prono sing kaya ngono nak. Apa gunung sing atona? Ora usah digoleki ya nak. Gak yo reang yo tetep goleki. Bapak reang kepingin lu, kepingin kepethuk barek bapak reang Pakde. ya aku ngerti. Ngerti rasane. Apa sing mbok rasakno di awakmu, di pikiranmu, di hatimu. Ya apa kon dirani anak kepengin ketemu wong tuane. Lek ana sing ngedang-ngedangi kok kliru. Cuma sajane koyo Pakde mbok karo biyong iku gak ngedang-ngedangi. Mek cuma mikir kon iki durung cukup umur aja sampe lu mau ado-ado. Mek iku tok le. Tapi lek kowe duwe karep sing gedhe koyo ngono, aku dadi wong tuwa. Pakdemu ya gurumu. Tak ideni. Sing penting jaluk restu nang ngene wong tuamu. Yo ngono Pakde reang nek korean, sowan reang iso nang ketemu barek bapak ya yo. Ya ajene kok napa-napa iki. Salah satu tinggalane wong tuwa iki rumah cinta ora iso awak kudu nang dina ora iso wong tamu rupane jenenge cinta Sangkong sumur-sumur nang depan bayi lahir. Biyongmu dewi sakit utawa jeneng awakmu joko berat. Sing apa loro, biyongmu ditinggali sekarang sing dipuspito supaya ditondok nama kon iku dadi anake. Apa loro? Anakku, ini rupane cinta hospital. Ini salah satu nih. Soko jangan bisa karo aku ya nak. Jadi bisa karo aku. Orang ada Reang lanang yo.
kaya yang ketemu ambek bapak. Iya. Terus kalian tak bawa PT Pak Jena kok boyo. Kamu kan mau PT. Kalian jalur rewane Pak Jena. Kami konco. Kami konco. Kaya kudu sing hati-hati mah. Golek wong tuamu ibaratnya kowe aja sampe mek pinek barang liya yo nak. Bagong. Njene si anakan yo Pak Diki. Ya. Si tas metus tak wet-wet Pak Ya. Dik. Lan aku pesen yo lek kon kok ndek paran. Iling-iling pesene Pak Dik man jada wajada. Sopo menungso sing temen bakal tinemu. Hati-hati anaknya dalam mengalami kamu. Aku mau kamu baca buku mendalam kamu baca. Ame kaku lu, aku lagi ngajak iki. Wes enak saiki. Ayo awake dhewe dadi wong tuwa, aja nganti cegat. Sak rambut kali basan kali dodikan ngopo. Iku nakal. Coba berarti selamat. Sejone keturunan kamu. Ayo, ya. Om wilayah sekarang kalau lagi jaga Jawa Barat minongko semaning kita sama Jawa Barat. Abot sanggane paning sun ngemban gawe Kanjeng Rama tembung sing rono. Kaji pahladi para tamtama olah kaprajuritan. Samangsa-mangsa bebaya saka panca negara. Ora nganti jengkarake Kanjeng Rama saka kursi dampar mesa ndanu. Lali-lali ayo padha dielingno. Saben Trimadya Candra. Triwis karane telu madya tengah Candra wulan. Alun-alun Surabaya dianakake aduan sawu. Undangan wis tak balangake. Tumrap para putra tumenggung. Para ngabata anagung. Ning nyatane sampe dinane iki durung ana sing mlebu alun-alun Surabaya. Apa Dimas Sawungsari iki lali apa piye? Mbok menawa ae. Kok kaya krungu sowan-sowan. Mas Sawungsari. Luwih nggih Kakang Mas. Piye pawartane kemusuhan nulungan sanipun Kakang Yayi? Nuwun nggih saderengipun dalem matur sembah puji dumateng panjenengan. Tak trimo liwat pujo pangestunipun Kakang wae ditamani. Nuwun nggih Kakang Mas. Dimas Sawungsari. Inggih Kakang Mas. Apa kowe iki ora lali? Kali menapa to Kang Mas? Tak kongkon apa? Damel kapure marak-marak nggih Sayembara. Sinten kemawon ingkang saged beto atau menaken sawung panjenengan menika bakal dipun ganjar tanah sak sigar semong. Ning nyatane nganti tekan dinane iki durung ana para ngabata agung sing mlebu nang alun-alun ya. Sejak saya sampun Kang Mas. Ning nyatane kok durung ono. Dam menika mboten minurati to Kang Mas. Ayo, kok menawa wis mlebu nang alun-alun. Ayo dibangun kok Kang Mas.
wong sing mlebu mrene. Sejatosipun sedaya menika sampun kuwatir. Ana ning ngendhes pundi maneh menika Pak Jare. Ayo mlebu. Diwara-warane mbok menawa para boten ana cilali. Ayo diwarane. Woro-woro. Sekabeng para ngayaka lan para adus. Kan sawun niku aja nganti kesuwen enggal lumebu angkalangan kene. Bakal enggal iki bakal diwiwiti. Menika sampun Kakang Mas. Pak Samunggari, Inggih Kang Mas. sing mbok undangi iki sapa? Menika nggih para bata saung-saung menika Kakang Mas. Ora kleru. Inggih. Sing mlebu sapa? Menika situ to Kang Mas menika. Lah kok kowe iki ora tak pun gak kami iki nalare piye? Sejatosipun menika sanes menika ingkang kula undang menika sanes menika Kakang Mas. Nyata iki sing teko bocah ngene. Balik. Balik. Kita Samunggari. Inggih Kakang Mas. Kowe iki arep ngeling semane karo Kakang opo piye? Terus pundi? Kok antus dalem menika ngresemaken Jumat Kakang Mas menika terus pundi? Sing tak kongkon ngundangi iki para ngaboto anakku. Nggih. Lah kok sing mlebu mrene iki ngundangi wong edan iki piye karo? Dalem menika mboten ngumurapi lho Kakang Mas. Kok ora nyemerapi? Dalem menika cuma menika Kakang Mas. Maju mrene. Pedok balane jalanan. Jalanan rumangsamu kowe ngomong saka jeplak ae. Kowe ngadep karo sapa? Lha nyampo para sapa? Ngertenono. Lek nganggo busana sarwa mencorong ini putra katemungguhan Surabaya. Loro orang corong. Kandhane iki. Kowe lek ngomong aja syukur ngomong. Sejatine kaya ora mung sapa sejatine. Iki putra Temenggungan. Yo. Ngerti kowe? Aja yayo kowe. Iya. Sapa jenengmu? Jeneng cilik apa jeneng gede? Jenengmu loro. Iya. Nek jeneng cilik, Bayi. nek jeneng gede, Wong. tegese iki kudu iku. Jenengmu iki sapa? Ora kok jeneng bayi wong iku to. Oh, jeneng sing anyar apa sing lawas? Nek sing anyar, Sing anyar? oh, Durung tadi nek sing lawas. rusak. Oh, pancen ngono iki lek ditakoni mincel orane kowe mlebu nang alun-alun Surabaya iki perlumu apa? Kowe bocah saka ngendi? Tujuanmu kate nandi? Reyang kate nang Roboyo. Nandi? Kate nang Roboyo kono ado. Ora ono Surabaya iki ora ono. Ono jare Ora ono. nggih Roboyo ono lho. Sing ono Surabaya. Lah iya iku Roboyo iku. Dikandani. Kowe aja wani-wani lumebu menyang kene. Sejatine kowe kan nyandi. Anjane ki kandhani kupinge pelat ya apa? Apa? Nang Roboyo. Jare Kakang Mas mung lek Surabaya kan sing ono Surabaya. Ya iku mau lho Surabaya. Tak karono jenenge ndi? Jenengmu sapa? Reyang Joko Brek. Heh? Joko Brek. Pantes. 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 Cocok. Pantes Reyang Joko Brek. Kowe ngerti? Brek iki apa? Bosok. Ah, brek iki tegese wong bosok iki mlebu mrene. Iya Reyang wis letro. Mangkane lambemu ora gotro menungso. Gotro apa? Ya kuwi ngilu kaya apa lek ora ono banyu ge ngilu. Anjane ya dicitake ngene bisa. Kowe iku wani lumebu ning kene iki tujuanmu iku nyang. Reyang ati nang Roboyo Reyang ati yo dalan mosok Reyang ora liwat rere. Ora oleh. Sing wong kaya kowe iku ora mlebu nyang kene. Waras sapa sing mengembong ki embong Aku karo Kang Mas iki. lha apa embong apa iki? Kenapa kowe ora kena liwat kene? Heeh. Mergo kowe padha karo Mino utawa ngenyek karo putra katemungguhan Surabaya. Kowe nggawa jago. Lho, anjene iki petek Reyang nang Roboyo tetep tak gawa. Nek wong sing mlebu nang ngene alun-alun Surabaya nggawa jago, iki tegese kate melok aduan sawung. Lho lek anjene ana musuh ya Reyang yo wani metu. Ayo. Terus pundi niku Kang Mas? Rene. Kowe ngomong lek pancene oleh katene melok aduan sawung.
Iya yang aku 20. Mongko aduan sawu ngono alun-alun Surabaya iki. Gedhe totoane. Apa ya totoane? Lho. Totoane gedhe. Lah lek kowe wong saka desa, nggawa jagung koyo ngene sing ate mbok totoan iki opo? Lele jago reang menang terus reang oleh apa? Lek kowe jagungmu menang, ateges kowe rezekimu gedhe. Iya. Oleh ganjaran negara sesigar semongko. Moh, monggo murah lah ini. Semongko opo? Monggo sing iku. Bunter sing negara sesigar semongko iki ora kok semongko bunter disigar biak kon mangan kowe iki ora. Heeh. Iki paribasan. Paribasan yo pantun. Iya, Mas. Ah, Mas, ngapunten, Mas. Lah menika bocah kados ngeten iki kuru Mas, saiki menika sayangipun lho Kakang Mas. Yo ben masih reang kuru pokok sebenarnya murid. Lek urip koyo kowe iki ora kok urip ora ono gunane. Terus mari ngono kowe melok aduan sawung sing ate mbok totohno opo? Lek titik reang menang reang oleh semongko sesigar. Semongko sesigar. Lek titik reang kalah, reang enggak duwe semongko iki. Wis gulu reang wis. Gulu reang. Ya nekat wong melarat bondone nekat yo. Berarti kowe nekat enteng karo patimu. Iya. Lek sampe dulu diputul, Heeh. ditugel, terus mari ngono kate ganti opo? Kacang ijo. Lah gak iso raut kowe. Ya enak gak kakek penggawean banyu titik itu iki maca Ora iso cukup. ngomong karo bocah iki. Ayo ngomong. Ini nek kowe ati nekane lagi. Lek iso kowe bali wae. Aja diterus-terus. Ah, dadi apa para reang ora kate balik. Jare ngejatu sawung. Tapi rugi. Rugi mongso karo kowe iki rugi. Mo, reang tetep nang Roboyo. Nekat turun iki. Ya, Mas. Ya yo. Ayo, buret. Ayo, Coba. Ayo kau. Ayo kau. Oleh cepat kaya kau. Ayo di rumah sing apik. Nggih, aja nganti nglingsem-lingsemno. Aja nganti ngisin-ngisino. Menika rai kula menika inggih sampun kula utus anggenipun Rumah PT. Ayo, aja nganti kalah. wis sampun kula. Ayo. Loh. Lapor nakalan wae. Jare LPG yang menang, yang oleh semongko. Lah kok PT yang dikondol Melayu, pring bolongan ditumalen buntet. Sawung rono dalasan sawung sari. Dia tahu Kanjeng Rama. Kok kaya ora adat saben kowe mlebu nang gone Kadipaten Surabaya. Kaya pencilaan kaya wong edan kowe. Kowe arep misi-misinake Kanjeng Rama apa piye? Pangapunten boten Kanjeng Rama. Terus ora wigati apa? Enggal kandha bloko karo Kanjeng Rama. Saderengipun matur keparingan kaos bukti kunjung dengan sopanipun. Kowe ngaturake sumpah bekti tak trimo. Ora liwat bojo pangestune Kanjeng Rama ditampani ya. Sangat angen dalem mundi Kanjeng Rama. Iya. Mriki Are saudara. mriki. Iki ye kabare sliramu ndak kongkon gladi sekabeng para tamtama lan prajurit. Kanjeng Rama. Ya, Awit dalem menika sampun iki pesta dumateng para prajurit menika mboten ingkang juwane Kanjeng Rama. kaya ngono. Nggih Kanjeng Rama. Yen kaya ngono kowe pinter ya. Ora luput kudangane wong tuwa biyen. Nggih Kanjeng Rama. Kowe tak gadang-gadang rino pantalane wengi. Mbok menawa Kanjeng Rama wis lengser
saka ing Kadipaten Surabaya. Mriki nae. Ora siji loro gantine ya kowe. Iya ya. Kepareng kula ngaturaken sabar katiwasan. Duh, kowe ngaturake kabar katiwasan. Iki katiwasan opo to nggih? Sabaripun tunggal panjenengan katiwasanipun mboten kang putra kekalih kan. Enek kedadian opo nggih? Wonten bocah edan mboten lalu-lalu. Ya wong kowe iki satriya lho. Kowe iki satriya abul-abule ning tlatah Surabaya. Lah kok kowe iki ora bisa nanggulangi iki karo bocah edan? Kowe iki isin-isin iki to kowe. Nuwun nggih kepareng matur Kanjeng. Kaya ngono. Menawi mengsah saking Pak Lonjol kali Kanjeng Rama sampun kuatos dhumateng Kang Putra sanggup inggih menika kali kridanipun para pemberontak nanging menika ingkang mlebet bocah edan Kanjeng. Lah sing arep gawe rusuh nang Surabaya iki bocah iki lho to nggih. Bocah siji kok ora bisa ngatasi. Nggih, mungkin nggih. Jan kowe iki panjenengan. Ayo iki ayo. Wah, maling iki. Ayo. Lungguh. Ada longgoran. Ring, bolongan tuh maling buncet. Kowe iki ngomong apa? Kowe iki madhep karo sapa? Sing ana ngarepmu iki sapa? Lah iki sapa? Iki ngono ratu ngerti kowe? Lah kok gak metu majune? Masamu tawon lho piye? Kowe ngomong metu majune kuwi anggere tawon ta. Wah, mangkane kalau kayak Ayo, Bu. dia omong ibu garangan. Lungguh. Sik, aku iki mungsu lumrah Tita Sawanta. Sing nyega pedang panguwasa nang Surabaya. Lah kok kowe ngomong karo aku yen aku iki garangan, aku mbok anggap kewan piye? Nah, kan yo gak lo jenenge men. Duh, kok Min. Mamin kowe. kandhani iki. Ayo Brene. Jadi kon nek Kene. cene. Repot malah iku dana dol salah-salah. Ngadep ratu iki kowe sing diterap sila sing apik. Ora iso. Ajar basa sing becik. Ya gak iso. Ora iso. Tak ajari, budul. Tunggu. Kono. Mare. Kodek kono. Kono. Ampun. Kalau kono diganti lo ngomongnya. Ojo pringisan bojo untuk musik kowe genteng iki kaya apa kowe. Tak warai. Dirungokno. Gusti kepareng kula ngaturaken tembak bekti mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Tapi diwarai basa kok malah ngomong-ngomongan karo apa kuwi? Wes ah. Durung, mari riyo. Yen marai kuwi aja nganggo gegojekan. Kowe malah dilamak karo bocah edan kuwi. Gusti, kepareng kula nyuwun kula ngaturaken bab sembah bekti, mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Oh, itu sing apik. Sing aja dipirokne. Malah kaya wong latah kowe. Aku jalane kaya wong edan. Tapi sing edan iki kowe. Tak paling ketularan aku. Untuk ada mulai pripun lah. Gini. Panjene tak deleng saka pasurian lan pakyamu, kowe iki kaya bocah saka Karangpradesan. Iya. Kowe ora latih sekolah to? Ya. Iya. Ngomongin sekolah dulu jogro belarak mudun. Kok modern ya? Ya sekolah. Guru sekolah. Kowe ora bisa. Ayo Gusti apik lah. Yen mlebu nggone Kadipaten ketemu karo ratune, kowe kudu ngaturake sembah pitikunjuk. Nek panjenengan bisa kowe ndak uruki. Umpamane kon dadi aku dadi awakmu. Nah, aku jawab kecoi. Ini, ayo. Yang lu gini. Ya. Gusti, kula ngaturake sembah pitikunjuk ngarsa panjenengan dalem, Gusti. Ya wis tak tampa pangestumu ya. Kowe iki guru kok malah Iki kaya ngono. Lah,
nek terus bekti lah ya tak tompo ta nek ditompo kok murid Iku umpamane awakmu dadi aku dadi awakmu. Kowe iki tak muruki. aku ngono marang-marang. Kamu didangu mawon Kanjeng Rama. Ya, Didangu ki mawon. sik. Marai lari kagak disebutkan malah Kowe ketuaan iki mangke. jane bocah saka ngendi? Ya, Lidah Donowati. Lidah Donowati. Iya. Dadi teko royong. Lah terus kowe iki mrene apa kowe iki sing duwe wong tuwa? Reani anjane nang Robaya sing goleki Bapak Rean sing dadi bejemblung iki lho. Loh, bejemblung ki ora ono. Jare yo ngono kok. Payungmu iki pancen Lek bejemblung iki ora ono. Sing ono iki Temenggung Jainono. Oh iya ditae Rean sing dubrek Rean. Lah mulane kowe tak kandhani yo. Tahu Rean sampai saya gedene Bapak Rean ora tau mulih. Terus Kok pisan-pisan Rean kepingin ro ngono ku lak bapake goblok kan. kok iso kowe goblok kan ngono ku. Enggak tau nyambangi anake. kowe iki dadi anak aja sok maido karo wong tuwa. Dosa. Yo Rean yo pegel tau Rean mulai no jero weteng Rean gak ro Bapak Rean. Nalikane kowe dilairake saka go garwane wong tuamu wadon, nganti sakmene gedene durung ngerti wong tuamu lanang. Rean gak ro be Bapak Rean boko clok kan ini. Iya ya. Kok gak tau balik. Ya. Iyo sampai tangan. Lah terus kowe saka Lidah Donowati. Terus kowe iki dikandheli apa karo wong tuamu? Rean di oh iya. Karena cendel limo. cendel limo iki apa karepe? Apa to cindelimo? Ya dari yang mang cendel limo. Iki ngono cinde puspot. Iki agemane pawongan sing ana nggone kraton. Oh, enggak ro ya. Iya, Kan iku. gak ono sing duwe nek ora wong kraton, ya. Nah, sing iki sapa iki? Ya sementara iki panjane ngene cukup. Cukup, Brek. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Ya. Sak sampun panjenengan niku menampi tandha bukti ingkang dipun beto kalian bocah desa menika. Kok kados pasuryan panjenengan menika rengu ing penggalih. Niku wonten kados ingkang kados pundi Kanjeng Rama? Mula waktu dileki tak jarwani nggih. Anakku sawurana dalasan sawusan. Nggih. Kowe lak yo ngerti to. Telung wulan sing kepungkur Kanjeng Rama iki modern ana nggone Karang Pradesan nuju ana nggone Rawiyung. Sing isine nglakoni tapa brata meminta marang Gusti kang gawe jagat saisine. Usanganipun kados pundi? Bareng Surabaya kene pagebluk nyatane wektu dina iki wis mulya sejati kaya duk wingi. Nggih. Ya. Bareng aku nglakoni tapa brata suwene 40 dina 40 wengi. Ing kono oleh kanggo grahane wong Gusti kang gawe jagat saisine. Aku ketemu karo bocah wadon kang aran Siroro Brengah. Bareng aku nglakoni tapa biyen Siroro Brengah kuwi umbah-umbah ana nggone Rawiyung. Bareng kaya ngono ketetesan rase Kanjeng Ramamu Siroro Brengah nganti ngandhut pasyaning pangeran. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Ya, Babar iki pisan kula menika mboten sarujuk. Wosipun panjenengan menika badhe ngakeni menawi bocah desa menika putra panjenengan. pancen. Sadurunge aku njaluk pangapura karo kowe sawurana dalasan sawu. Inggih Kanjeng Rama. Nanti kumulancang ratu duka kurang toto Kanjeng Ramamu gawe siane bocah wadon sing ana nggone Karang Pradesan. Lajeng samangke menawi bocah desa menika sampun mlebet dhumateng Temenggungan. Kersa panjenengan kados pundi? Senajan ora rupa. Pancen iki sik darah dagingku, ya iki sik sadulurmu dhewe. Mulane aku njaluk lega leganing atimu. Dina iki Joko Berak goleki wong tuane lanang, orang siji loro. Yo aku wong tuane lanang. Mulane Joko Berak kaya kadodok kawula nang rasane atiku. Sakwise kowe goleki wong tuamu lanang, mlebu ana nggone Kadipaten Surabaya. Aku ngerti. Kowe mlebu mbok menawa kowe iki pancen ya sik kelas anakku dhewe.
Mulane aku njaluk pangapura sing gedhe karo kowe. Kowe golek wong tuamu kowe tak akoni yen kowe iki anakku. Nanging siji syarat. Yen bab pegawean iki tak pasrahke karo anakku sawung balasan si sawung sari. Kowe gelem apa ora? Dadi kowe gelem manut karo Kang Masmu ya nggih. Senajan nyambut gawe apa wae, kowe kudu nrimo, ya. Di tahu ora? Tahu Panjoromo. Bab penggawean iki tak pasrahke karo kowe karo adimu si sawung sari. Iki wis tak kendhawu. Tak tinggal munggah yang sanggar pamujan. Semua aja. Seneng gue diakoni anak karo Kanjeng Rama. Reang wis lega reang padha mbek Bapak Reang. Dadi kowe seneng. Iya, berarti para kan dulur Reang. Seneng kanggone kowe. Iya. Kanggone aku seneng. Kok nekromat. Rupane promak. Kowe ngerti? Dawuhe Kanjeng Rama. Kowe gelem oleh suwito utawa diaku anake ning nek kowe gelem nyambut gawe sauntara ngabekti ana ing tlatah Surabaya. Nyambut gawe apa? Sauntara. Kowe kudu manut Kang Sauntara dasar saungsari. Lah terus Reang nyambut gawe apa? Kowe tak kongkon ngrumat jaran sing akehe 144 sangu poporan. Alah titik. Aja sombong kowe. Jaran pira? 144. Iya, Reang Dewi yang rumah jaran 1000 kok. Jaran apa iku? Jaran Kepang. Jaran Kepang wis 2000 kowe sanggup. Tapi iki ana syaraté maneh. Syaratnya apa? Jaran 144 aja nganti aku krungu bengenge jaran. Enak enggak bengenge. Terus Dondomi cangkeme. apa perlu lambemu sih tak dondomi tegese ngono. Jaran iki mang lek bengenge mesti kurang mangan. Oh, sukete kudu akeh. Kudu akeh. Lek reang ngarit kudu turah. Kudu turah. Engko lek sukete gak dientekne entekno ya. Itu kok malah aku mbok kon mangan suwi. Ya eman lek ngarit angel timbangane manjung. Wis ngomongani. Ayo dhewe penggawean. Piye? Kowe gelem apa ora? Belum. Nah, saiki kowe kudu manut karo aku. Iki enteng, gampang. Apa? Kowe tak kongkon oleh awan ngelebokno lek bengi ngetokno. Alah penggawean reang ndek kono. Apa? Letokne pitik nglebokno pitik. Kok iso Apa? ngelebok lek awan ngelebokno lek bengi ngetokno. Iya. Iku aran gendruwo. Reang rung paling demu. Ya apa? Kaya para. Wah, Ya wis, reang gelem ndek ndi nggone. Iki Mas. Diturune gede kon. Ayo rene. Rene. Saung sari dalasan sauron. lho niki Kanjeng Rama. Mangertenono nggih. Nggih. 3 minggu sing kapungkur Kanjeng Ramamu nrimo nawala saka Gusti Sinuwun Patih Sindurjo. Surasanipun awala kados pundi? Sing isih Gusti Sinuwun Patih Sindurjo nganake rokyang-rokyang ngarep anake. Jemparing utawa ngrutuake cindhe puspa kandha kang ana sandhure kiteran menara galak. Sapa sing bisa ngrutuake cindhe puspa kandha bakal sengkak ngaluhur ganteni palungguhane Kanjeng Rama. Ya. Kanjeng Wasastra didingake kang wonten kang kusulungaken perang Sodora. Ya ya. Menis sinten ingkang saged ngentasi pakalian dados gatinipun Kanjeng Rama. Ora salah. Dadospun Kanjeng Rama menika sampun bokol. Pancen aku ora nate kandha karo kowe. Amarga aku kuwatir yen kowe iki bakal nelongso yen aku iki ora jumeneng dadi adipati ana ing Brangkutan Surabaya. Aja nganti ngenteni metek sengenge saka Brangwetan. Ayo, sampak takin turun gotong jajahi. Budal Kartosura melu sodurane.
Walah. Lek ngono reang iki kan dibojok alus di Jolo Sutra. Lah wong siji dikongkon rumah jaran ngakeh 144 yo diputus. Malah jaran sing telu gak ono nek gedhogan. Para munggahan nang Kartosura njoko jaran sing tanpa izin barek reyang. Lho lek ngono Kang Mas Saurana mbek Kanjeng Rama ki yo kliru, jaran termasuk dadi tanggung jawab reyang. Mesisan gawe. Reyang siji golek jaran, reyang kate ndelok anane panan-panan. Mesisan reyang njupuk jaran sing kanggonan yoni. Para iki gak ngerti jaran sing kanggonan yoni. Jaran sing kanggonan reyang tokno sak gapane gedhogan. Reyang pasang lepak iman panetep panata gomo. Reyang nyengklak jaran pecuk cemeti sodolanan nyalit Kang Mas Sauro. Sampang medul kali. Aneh sekar pikir siang kelaban malam dan kaulah menaworo atau bersorak dari Gusti Sempat Desindurjo harus makin jalan dan kaulah koronyah bis ke lona-lon kanto sumuro lelelelelele berdarah malu-malu kanto sumuro. Saya nomor 2 dan kaulah ngedik pada beren tak ondek mas temung jendrono yang bedong apa kesalahan dek mas temung jendrono kadin aneh saya mau sabale macet rone budan-budan tak bumpang sablente oleh kota sore berang timur pada saling kalau rakyat bupati sampai
jemput malam datang nomor sabar wani palangan iki datang mbah sampe kono datang malam kamu ngoceh mereka kan tidak para lagi dia bilang makan ini malam kan nah saya jauh kejualan dong. di mawatannya ada boleh kasih orang Kalau soal buka Palestina pun tahu mas. Montar-montar juga alam Pulau ada mengaturan semua begitu juga masuk penjelasan. Lagi belum mungkin capek itu dan tulisan kecibat belum kamera. Permanaan Bandung kata bocah bagus kamu kan di balas saja loh iya balasan rokan ya aku itu dengan Surabaya yang ya soal dari yang sama dengan kata kata dengan kamu kemarin kamu terus menjual dengan saya pun dengan kata bukan tadi tahun bisa ngomong pakai ini boleh bawa langsung sirah ya sama kan kalau kita kata cara menikulah bisa aja bukan boleh jadi bisa mencari apa yang perlu penting selain mereka jadi kajian kok dalam soal datang benar-benar bukan aku dan antara kesempatan yang sibuk ya ngomongan ini ya ngomongan ini bukan dari tak bisa itu boleh nama sejarah ada satu barang yang itu mereka itu boleh nggak sampah mereka ketemu kaki penembakan itu Kulit yang betul panggil kalian kampas tangan. Wajah panjenengan itu personality sakrawai pun si kampas tangan. Ya. Akan membayar tangan. Kita langkung dan kau le ngantara kita songkem dengan sampai jenengan kaki. Ya, kan gantengan tidak kompor pun paling suku sekarang bapak yang jeneng kirut. Iki ampun terima supaya terjebak dan kau le seabi dan kau le jemenang buka kita sampang berkaki. Iki ampun cukup. Mau sampah benda musuh dari luar rancang negara. Jok sampah kuti serpati situ dedok. Tolong dari paling dia. Cukup abdi dalam rakyat bupati sampang cakralinan kami. Pancing kira kan tadi aku lah belum sampang ya ibarat tadi Proboyo. Aiki ya yo kita lah ngedel. Keparongan belum matur simbah bukti tunjuk masuk penjelasan. lepas tak kompor liwat ujung pakai tudera aku ditampani oleh Berawal main pulau mundi dan saja cicimatun kangen. iyo awak ikut terus Surabaya kalau mengawal lepas Boyo penjenengan mersani kekali kucam itu. Ini kok putra puntan penjenengan kau. Sawurono sawung sari Loro satu penjenengan. waduh kupacek dan gantengnya ya ampun Surabaya gambar itu Angsal berkapa restu panjenengan iki menika mboten wonten alangan napa kepareng kula katuraken bekti kunjuk wonten rasa panjenengan. iya tak kompor liwat
Kujo pangestu dhewe aku ditampani yo ayo. Sawung sari. Nggih Kanjeng Wong. Saderengipun dalem ngatur aku sembah bekti mugi kowe ngarep panjenengan. Tak tunggu ora liwat kujo pangestu Kanjeng Wong ditampani yo ayo. Nuwun inggih Kanjeng Wong kapan tak kudu kere kuwi tak dadi siji matang utuh Kanjeng. Lumbo sing penak. Nggih Kanjeng. Gusti Sultan disindur dong. Iya panjenengan gawe. Dan kau lo gede matur. Nomor setong dan kalau selalu nyapis do kalau nalungkan kau suko. Saya nomor 2 dan kau lagi di Pakabaran. Kenapa leres, kenapa punten? Tak boleh makin rono pedong. Oh, kenapa kesalahan makin rono lagi? Banda-banda kita ojo sira mlaku ati kajeron penongkon monggo pancen iki jenenge kok kaya dene mungkin ora iki kedongkol monggo ora kok mergo duwe salah luput ora iki dari ana kantor suruh ning yo iki gedhe pangodiane ana ing kantor bangetan Surabaya ya ora wis kan Oke pasir. Iki ojo monggo ning kaya nganti ya iki kowe tak rawati sampe Bang Wetan kok Surabaya ya mung ya iku teh rono pedongkol iki kudu ana kang ganteni kula bakal tak anake ya iku perang sodoran sapa-sapa kang bisa ya iku tunjukan diparingan tani dipun kang ana ndure tentang waro galak ora suwe bakal gantine ya dingedemen gong jaing rono Engki masalah panitia penyodor. lah mongko tak ampian sirawe ya iku pandematan kan ora ana maneh coba panitiane jeneng sira panjenengan Engki Saung rono saung sari. Kau aja mau. Awake kota wis ngomongno ta yo. Panitia penyodoran Kanjeng Wong. Nggih Kanjeng Wong. Ojo sampah awake kon duwe tika sing gak kena. Ojo sampah ngisi-ngisi ro Kanjeng Wong ta yo. Wis tak kedau panjenengan Kanjeng Wong. Le Mas, Iki Kang Mas. awake kon teko Surabaya gak ngojar boleh Mas. Nggih panjenengan kok kedah mangertosi. Lah sinten malih menawi mboten putra kula. Sawung rono sawung sari. Oleh ngono le Mas. Nggih Kang Mas. Kate sapa sing ganti palungguane Kanjeng Ramane lek gak sawung rono karo sawung sari. Satung panjenengan Kang Mas. Toh. Ya. Daftar toh. Sudah beberapa orang yang mendaftarkan tidak bisa lolos. Tiba saatnya sekarang nomor 531. Siapa namanya? Oleh sing cetok. Raden Mas Sawung Rono. Raden Mas Sawung Rono. Jagone Surabaya. Jagone Surabaya. Alap-alape Surabaya. Alap-alape Surabaya. Wake. Satu saja. Raden Mas Sawung Rono. Raden Mas Sawung Rono. Jagone Surabaya. Jagone Surabaya. Wis. Wis. Wis ora usah ditulis. Aduh. Tanda tangan. Sekarang ada lagi. Ya. Apa toh? Siapa namanya? Raden Sawung Sari. Raden Sawung Serani. Sawung Sari. Aduh keliru meneh. Sawung Sari. Agul-agule Surabaya. Agul-agule Surabaya. Jagone Surabaya. Jagone Surabaya. Wis, Wis. ora usah ditulis wise. Ora usah ditulis. Tanda Lha apa tangan. iki? Tanda tangan. Oh, tanda tangan. Monggo, aku nanti takon karo kowe ya.
Ah, iki kok yo Pak duwe iki. Mongko panitia niki sik dibentuk saiki kok nganti iku ora ning latihan bocah-bocah kae gitu pendaftaran kan resmi yo loro iki. Lah panitia niki tak bentuk resmi saiki kok kowe. Lah iya, kan bingung ya. Udah bingung. Dadi saiki yen koyo wingi-winginane iki latihan bocah-bocah. Belum ditanding. Ah, itu tandingan resmi. Kenapa dicatat di sini? Yo, iki pelatihan kowe sing nyatet. Oh, saya pikir yang baru ini Bapak Cakraningrat. Nah, yang lama nggak tahu. Bapak panitia ini tak bentuk saiki. Kan tapi di sini sudah cacat. Ning guru panitia resmi. Iki resmi sapa kang bisa nguntuke baget tetep pakai dadi punggung nggih gantine Dimas Jengkoro kang ono ngene Bang Wetan Surabaya. Saya ikut catatan. Yo ojo kakek kontrakan ku latihan wingi-winginan iki. Oh iya. Dipanggil lo. Ayo Bapak Saurono. Kanjeng Rama tambahin pangestu panjenengan ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Tak dongakake kaya banyu miling nggih, supaya kasembatan apa kang dadi kekarepanmu. Kanjeng Wasinderjo, pangestu panjenengan ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Ya wis tak guntungi supaya umpamane kang ganti watang utune wong tuamu ya temenggung cekel ya mung kowe sawungkurna kang ganti nang Pak Wetan Surabaya. Nuwun inggih matur nuwun Kanjeng Cakraningrat. Iya nak. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun Kanjeng Rama. Iya tak dongak-dongakno muga-muga keturutan apa sing dadi kekarepanmu ta. Nuwun inggih Kanjeng matur nuwun. Oh, pangestumu tak jaluk to. Di bahasanya Bapak Sawung Sari, dorang dia. Oh. Kanjeng Wong. Iya, kayak bocah dulu. Kapan kali pun dalam itu dipangestu cuma. Iya, ndak tompo batak ngakoni supaya kowe bisa nggak kuatang iki iku wong tuamu kang ning Bang Wetan Surabaya yo dipangestu. Jeung Cakraningrat. Iya, Nak. Pun dalam niku nyuwun pangestu. Iki dalam niku saged kok. Apane? Kanjeng Rama. Yo nggih. Dalam dipangestu
mboten panjenengan. Kowe sing ati-ati lho, Kang Mas kuwi ora bisa. Nggih, mugi-mugi dalem menika Nek ngomong kali kowe kudu bisa ngrutake cinde Puspa Tandha kuwi. Nggih, nggih. Dereng menika nika njewo. Dereng. Oh menawi mangke. Nika yang sakit. Ingkang pertama. Mekai pun sakit. Ya ngono nih. Oh nggih. Nggih Kang. Kami kira-kira ini kan ngomong pencari yang terakhir sakit belum nih iya lah mugi-mugi mawon sopo jeneng Makassar Bisnesin pandesin dulu yo. Ya pandeman kali kan. Saya tosipun sobu sing bisa pegeger ide pun nake. Kenapa penyodoran kadito itu ndak? Ora kaya mangkono pandeman nirat. Iki mung dadi panjenengan pun wis dadi panbayar itu ora bakal ditunda maneh.